Ya ditabuh to Dik. Yo ayo dang digwayeng Semar Mulya campur sarine awasi men pimpinane bokel MC-ne. Ya Allah semoga terang, ya Allah banyak saweran, ya Allah saweran atusan, kerduse kebak atusan. Ya Allah
Pokoknya Semar Mulya kuwi luar biasa. Tendone yo apik, dekorasine yo apik, dandanane riase The Morris ki yo apik, ya to? Iya. Campur sarine yo apik. Iya. 50 Mas. Ngono kok ujung-ujunge gak ikhlas lho jenengan ki lho. Rumah Kok samu sing tulus ngono iklan ki kene lho. nek dindi lho masamu larang. Pokoke. Tak ngomongke kerusine yo apik, tendone anti bocor, udane kaya apa ya ora 50. Iya. Masane. Potong. Kowe promo apa ora? Jangan lupa bagi Anda calon pengantin yang ingin mengadakan pesta wedding boleh nanti bos Nih, iki tendone wis apik, campur sarine apik sing nyuting sapa nih? sing nyuting cerah foto di jantung lah ya ta apa iki alah kuwi kurang gowo aneh kuwi Jaluk bom, jaluk bom. ndak potong anu jatah bensin malahan jatah bensin di Kowe kene promo kurang pinter. tak kurang pinter Bapak-bapak, ibu-ibu yang mengadakan pesta pernikahan gitu, campur sarine Semar Mulya, syutinge cerah foto di jantung, gambare bening, hargane miring, rokok sebungkus Pakde. tek karek sitok kuwi Nah lah. Nek duit ora ndek rokok duwe. Cerah foto di jantung matur nuwun Mas Tri. Mas Lebyo. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen tumarang sliramu biyen nate andung tresno bebarengan ning kedung amba. saiki aku papane ngomongke apa kepiye warnane aku tansah tuanku muga riya dina bisa Pancen kudu tak akoni yen to tresno ra bisa duweni apa rasa jroning ati yo nanging piye kudu tak lakoni. Mas Bombom, itu banyak yang lewat itu perahu apa piye kuwi? Bom baru menang Mbak Eva. Moga-moga baru menang layak auranya itu rada cerah, biasanya tuh peteng loh ya. Tapi kita wis gak duwe apa-apa blas. Lah iya. pokoknya cerah foto Mas Tri matur nuwun rokoke lumantar Padi Parmen matur nuwun rokoke. Panyuwunku mring sliramu aku titip salam kangen jroning ati.
iki dadi wong wedok kok pamer kaya ngono kuwi. Pamer apa, Mas? Nek aku kilap piye? Wong lanang ki ya kudu ngetokke senjatane. Wong wedok ya iya. Ya kan ora nggon-nggonan kaya ngene to ni. Kowe iki salatmu rajin, wudu terus apa wudu kok. Kelakuanku ya, Mas. Kelakuanku ya apik kok, Mas. Bocah kok jaran wajib. Apa nyuwunku mring sliramu. Permintaan siapa Mbah? Aku nyanyi. Ya. Nyandeng wanudya sing ayu-ayu kabeh. Masih beriramakan seragenan. Oke. Wes. Bapak Ibu Audio. Hey. Sewitu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku doang ayu bebujanku yang ngono ta ati susah nunggu kangen sliramu asik joget di sini Mas yo. Ayo. Klaten yo. Wates. Kita hati-hati. Aku susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ora bisa mari. Mung sira kang bisa ngambani. Yo. Sing ngersake sapa mau Mas? Dalem Sing ngersake sinten mbuh mau? mau lek bogel Sing sapa lek? ngersake Mbah. Heh? Oh iya. Sing ngersake Mbah. Oh Wah. wah. Berarti selno iki. Mbahmu lho duwite lah lawe kowe. Sing genah kok bogel mania. Ya iya tak kore kotak. Bogel mania. Ora ngono lho Mas, kok Piye? 500 kok metune gur 50.000 iki piye? Yo serapa apa nggo tombok suntik diingi ora apa. Aku nek karo dene kok kaya mata duit. Lah iya, lah wong transferane 500 lho. MC ning golek Tangane. Masyaallah aku dikira nek karo duit iki kok. MC ning golek bati Sing golek bati. sing oleh TF Tangane. terus ke apik kowe nak selagenen aku ngono wong conggotan ae ta. Oke. Aduh Dek, aku sing Salah. Mulane nek pas muni musik iki dirungokne lagune dukuwi. Oke, baik. Lah kok ujuk-ujuk nyanyi adudek kaya ora tau. Aduh Dek, aku sing luput. Kleru bola. Arek iki iso ngendang ora jane kowe. Lah wong salah. Kurang iramane 3/4 cangkruk pengalaman Ora iki. lah, lagune salah kok. Rada cepet ngono lho, aja ngleler kaya canom kaya. Aduh Dek, aku sing luput. Kleru bola. Malah Nyanyi nyanyi rapat, jare Pen. jaluke cepet. Lah ya wong. Lah ya macak MC Cap. Cepet ki nggo irama ya Rik, aja ngetril kaya ngono kuwi. Jim, iki MC Cap apa?
Apa? Iki MC cap opo? Tua. Cap dukun ya ora mandi. Terang udan ora mandi. Cap apa to? Anu, Kan ya damen iki lho melu ae dicepetne kaya ngono to. Men kowe iki. Aja cepet-cepet nak kuwi. ya wis alon ndang muni ya, alon-alon kabeh nang. Muni ya. Ndang muni ya. Yen mengkono Dik, aku tak nyambut gawe. Karepmu, Mbah. Golek duit kanggo nikahan. Sageng, sageng. Sageng, sageng. Sageng, sageng. Sageng. Budak korem sini. Pak Ratman nyuwun pangapunten, sing goblok mboten kula nggih Pak nggih. Sapa? Yoga-yoga niki lho. Kudune iki mbok iramane sing penak to Mas, Mas. Sik tak teko. Iki lagune bener apa ora lek nyanyi pi mau? Iki wajan lagune apa? Wong kangen ning ati kok tekan. Telu-telune lali lirik kabeh Rik, angkatne Rik. Ya wis, muni. Erik wis sing muni. Nyanyi yo. Lah wong kuwi Malah kaya wong kalah slot kowe. Bomba menang lho dina iki. Ayo ndang ambil nada lho, Mbah. Kok yo urung nyuwara ket Ndak mau. pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi. lagune piye? Lah ya kuwi bener kok ya. Kandhane ngeyel. Das pundi? Mbak Ayu. Lah mulane jare mesti pinter kok jan. Kowe karo kancane mosok diguyu. Mbah, Kowe kancane wis nyuwara jenengan iki urung Oke. nyuwara, mbok seneng. lagune piye mau lali? Heh? Piye? Kok ngono lho? Kurang cedak ger kowe mutek budek. Lah yo. Cedak ngono lho. Lah yo sikar dia piye mau tak Wis ngene. gendang lo kon bisi kono, kon bisi kono. Piye lagune? Lagune piye? Aja Oh. semen Oi. lawang bagus rasaku iki rabak kalayu ora suwe gona ku bali Pinggir tabrak. bisa sumandi ono sisir Bersama dengan Pepi Yati Bukel Wati Wong wayu pepojanku Mas Gugu ati susah kangen sliramu mana di bono tapi saya Rino wengi tak ali-ali ati susah tunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung yati bang bisa nambani aduh Dek, aku sing luput karo bolongan entut wong wadon kok banjur mrengut sosoro Iki sing pahami gun buri kuwi. salahmu dhewe kok kean lali Iki udan-udan ket mau kok bahas golongan tut bae to. Iki sing pahami gur asane landak Pak Dinarno kuwi Lah sing iya to. mudeng. Saya aku ket mau lagi Nek gur mentem. nek gur pepe ngono ra mudeng blas. Aku Landak cedak kok dong melu. soalnya. landak umroh kok Umroh. Oh, umroh. Oh iya, semoga amal ibadahnya diterima di cah sana kaya ya Mas. ngono
cah kaya ngono ibadah ya apik ya. Iya, oke. Lagu selanjutnya ada lagu Sabar dan juga Sik Jim, makanya nek MC iki kudu dingenekke nek perlu ki agi diunekke nah. Habis ini nanti langsung all artis Mbah Dukun. enek Oke, Sabar baiklah. Mas. Sabarnya buat all Oh iya, artis. sabar. Bos Ale lho. Oke, siap maghrib. Aja sabar wong panas, rasaku kira bakal layu. Alhamdulillah. You're welcome. Nah, anjing monggo. Sempar. Asik. Ayo yo. Janjane dek aku wis rindu. Wis rong taun lawase ora ketemu. Eling-eling dek jaman semono. Runtang-runtung wong loro ora liya. Kecemplung kalen timbang kuleti pece alu balen yo tanteni wis dadi anteping kalbu.
Ono ceklek ketomplung kaleng Duwiti luwe becik aluang balen Asik Tanteni Wis dadi anteping kalbu Dina wengi judulning aluping ati Atur Sing nuwun. matur sembah nuwun. Semar mulya lagi. Sampai Semar mulya lho iki. Yo. Yo. Alhamdulillah. Anjir, Alhamdulillah sembah son nuwun. tenan. Nggih. Heeh, niki ada permintaan lagu ya Mbak Puput, lagunipun Tombo Kangen dan Lestari. Dari siapa ini, Mas? Dari hamba Allah. Ya, tanpa nama. Iya. Rono, Rono. Oke. Kaya ngene Spesial Mbak Tuti Kemoy.
enek. Lho kuwi mau pisan. Coba Oh, cek iya. cek Oh, Mbak iya, Neng tak cek rekening. dulu ya. Iya. Nanti rekeningku tak buka ya. Ditum aja dipek dhewe. Ora lho, Met. Aku iki guru saderma lho, Met. Aja kulino. Kadang-kadang ya mlebu sithik ra apa-apa. Kaya ngene lah